Muga-muga diparingi desane iki ya itu kakak mau kudu ana bagyo ngono ana Rahayu nek Rahayu iki biasa pedo. Oh iki wong iki nek Jawa lan Jawa ngono kuwi. Rahayu iki dumpo. Rahayu iki padha karo slamet. Padha karo Rahayu urip iso sami Rahayu. Slamet urip Ada Samira apa Rahayu iki. Ngene ya. Aku tak kuliah terus ngedit piye ora ngono. Awang wis awang wae kok. Angel digo PR. Iki tenan lho Pak Lurah iki lho Ngurjo. Heeh, piye? Saiki ngendi? Sing jenenge Pak Lurah kok. Iyalah, melu ketoprak to. Ya jenenge iso ngrekuh. Kalau nang masyarakat ngono kuwi. Wingi aku dolan karo Pak Kawin. Heeh. Sing njojoke medan, yo katane Pak Kawin yo Kawin. Sing ketoke medan ngono ning kene. Ada ketake apa sih? Apa? Sing omane. Tahu itu. Berarti tamu kalau sing ora ketemu iki Pak Lurah iki pakai wedan. Asal kene wedan bareng-bareng. Oh Pak Lurah kok natenya. Pak Lurah kuwi. Oh berarti sing masyarakat. Iki mulane sesuk nek do dipilih iki aja sak siji lan rong periode nek iso ya 7 apa 8 periode nek iso tak ya semoga paling kaya Pak Lurah ulang masyarakat Suborno kene tansah pinahan adem ayem subur makmur paringi sepulur para pangaso paringi panjang yuswanipun dan dipun paringi kawruhan amanah migunani tukang para kawuladanipun amin gebuk kula nganggo linggis marian gebuk kula nganggo linggis muga-muga sedulur ing Sukarna padha manis-manis. Jadi manis iki sak kabeh tumindak sak dalu iki numpak besarno arep tuku bayem numpak besar arep tuku bayem. masyarakat Sukarno kene adem ayem. Kowe iki nek Purwakanthi iki nek ngarepe mbulene ya kok nek ngarepe iki ya iki. Umpamane kaya ayo kuwi mau umpamane dewa budene budene oh heeh budene ya oh berarti ora oleh nek pas ondo beli ya ora oleh kaya ora nganti jenenge dewa budene ayo umpamane ana dewa brana-brana ya muga-muga sedulur Sukarna iki padha rahaja tenang berarti nek aja berarti ateges ateges iki Jawa wis Jawa iki malah anane budaya Jawa mbok mocopat ketoprak iki lak dienggo sastra Jawa nah tulisane SATRA iki memang sastra berarti nek upane Purwakanthi nek ngarepe oh buline kudu nek iya bisa ta kowe so upane Pak Mbah Sarto tuku rontolo. Tapi nek iya kudune dia tak diganti. Ganti nek pengen iki. Dan yo kudu kepiye Sakto to? Heeh, diganti. Mbah Sarto tuku rontolo. Aku nek pengen mau lak wis saiki diganti. Mbah Sarti. Oh bahasa jajal Mbah Sarto tuku rontolo. Purwakanthi iki diganti dengan mriki jajal. Kepiye? Mbah Sarto tuku rontolo. Saiki Purwakanthi diganti iya Mbah Sarti mburine iki. Tuku rontolo kudu diganti iya timbang lho iki. Mbah Sarti tuku rontolo ati. Kena sakat. Ya den kudune iki. Ayo, kok iya sing bener iki. Lah iki apa? Iya. Iya, pinter iki. Bang iki dicaoske gendingan ya para bapak ingkang mriki Bapak Ngaso ya asal Jawa pemerintahan wonten Kelurahan Suborno Nah, iki pemundutan kembang yo sak banget iki ngene lak yo dituruti apa sing dicepake dhisik.
oke banget ini. Ayo, Pak, sampai gunung apa dijebleke ya? Monggo, manut, sampai gunung ya apa tak bawani ya. Wis pinter nyembah kok. Pak, Sapa